Liten.
prajurit kang adem-adem dengaraning swaraning bening cetha tertrewaca pengjire siyaga mong jir mong jir cik pung cik dilampah rikat wiramane Ala-ala nyai. Iya. Koyong ini ora bakal biyen tak tinggalke. Apa kowe salah aku tak sing ngalah. Ben hubungan aja nganti pisah. Dan sing ana waktu ketemu pisan main tak sikap awakku. Omong aku lunga apa kudu bertahan. Aku ikhlas apa
dikarenakan cuaca tidak mendukung, paroknya iki nanti tidak gulung ya. Ya, langsung masuk. Semoga hujan segera reda. Ya, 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 ya. Ya, ya, ya. Oi. Ya, ya, ya. Ae, ae, oh. Ha, oh. Yeah.